Wong mainan Gilirejo. Nggih. Wis. Piye entek piro iki? Sing damel masih, Mas. Oh, sing damel masih. Nggih. Ya wis, ora apa-apa. No. 200.000. Kaya bocah cilik. Ayo. A'udzu billah. Ayo. Mboten apa, Pak. Kulhu kulhu kulhu. Kulhu ale. Kulhu ale suwen. Ya gak ngono macane ya bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad. Ayo a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Ayo. Mboten apal, Pak. Ya kulhu, ayo kulhu. Kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rasa dawa-dawa ahad kufuwan ahad ngayo ngaji sing temenan. Ya sampeyan ngaku-ngaku andaman ya maca kul hu rapal. Lah kirose sibuk nyambut damel, Pak. Ya sak sibuk-sibuke nyambut damel tetep ngaji, tetep sholat, nggih. Nggih, mohon tak paringi sarung. Anjamania sarunge cop. Mangga. Mangga. Terus mohon, es. Setelah Ramadan ada 3 semangat. Apa wae? 1 semangat. Supe, Pak. Wong kene iki lalinan ya wong kene. Nomor setunggal supe, nomor kali boten kelingan. Boten kelingan, nomor 3 blas. Yes. Semangat syawalan, semangat halal bihalal, semangat lebaran. Sampean derek semangat sing pundi? Seganten, Pak, gandok pokoknya. Gandok yo sing bener. Memang no, tak paringi sarung mangga. Cap. Sangune, Pak. Sangune dereng, Pak. Ngkul hurapal sangu. Dawel tugas bensin, Pak, dereng gajian. Sangu loro ono sing siji cemplung ning kotak sing siji kanggo sampean. Jujur. Pak. Ayo ngono. Ayo ayo ibu-ibu, tolong disiapkan infak terbaik. Monggo kanca-kanca panitia. Apa maneh? Oh, iki wis nggih. Terus wong ayo Allahumma sholli ala Muhammad. Allah kanca-kanca panitia melampah monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Yo